Ingkang jawab salame kula bibar saking panggenan mriki pikantuk rezeki, Allahumma. Sing jawab salame paling semangat, paling seru, rezekinya paling kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil jabbar al-karimis sattar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumil mahsyar. Allahumma fassalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad imamil anbiya'i wal mursalin wassalaman tasliman katsira, amma ba'd. Hadratal mukarram wal muhtaram, sanghyani para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustad ustazah allazina hum warasatul anbiya ingkang tansah sumanding kitab suci, gula mentah dumateng sangyaning para santri siang pantaraning ratri kepareng arsa beber wahyu kalami ilahi lan mugi-mugi ilmunipun manfaati dumateng kula panjenengan sami, Allahumma amin. Wonten ngarsanipun sesepuh pinisepuh aji sepuh miwah kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang kawula hormati. Lan wonten ngarsanipun Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Cilacap inggih punika panjenenganipun Bapak Haji Imam Tobroni SAG MM ingkang sanget kawula tresnani. Lan ugi wonten ngarsanipun Forkompincam Kecamatan Majenang ingkang kawula hormati. Lan wonten ngarsanipun Kepala Madrasah Aliyah Negeri 2 Cilacap panjenenganipun Dr. Handes Muntohar ingkang kawula bekteni. Lan ugi wonten ngarsanipun guru kula Romo Kyai Mazin Al Hajar ingkang sanget kawula bekteni ugi. Lan wonten ngarsanipun pendiri sesepuh lan tokoh masyarakat sarta komite ugi tenaga pendidik dan kependidikan MAN 2 Cilacap yang saya cintai. Mboten supe ugi sahabat-sahabat kula, adik-adik kula kelas 10 yang selalu belajar patuh tanpa mengeluh. Yes. Kelas 11 yang selalu belajar ikhlas tanpa batas. Dan kelas 12 yang selalu belajar ekstra keras agar mendapatkan nilai yang pantas agar dapat masuk ke jenjang yang lebih luas. Monggo kita sedaya manungkung puji dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya kanthi paring panglembono biqaulina alhamdulillah birabbil alamin. Sholawat salam tansah kasalira kajiwangga dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita cadhong barokah lan ugi syafaatipun benjang ing yaumil akhir. Pertama-tama niki perkenalan riyin nggih. Nami kula pun genah niku Taufik Hidayat. Kawula mijil saking telatah Gumelar, Kecamatan Gumelar, Kabupaten Banyumas atau Aji Barang. Nek saking Lumbir niku ngaler. Lah niku. Kula asli alumni MAN 2 Cilacap angkatan 2019. Tepuk tangan. Kulo alumni jurusan keagamaan. Jurusan keagamaan kulo. Dan pertama dan saniki kulo derek ta'alum riyin kulo sekulo sekolah teng mriki kulo mondok wonten ing Pondok Pesantren Pembangunan Miftahul Huda Cibaru. Lah saniki Derek ta'alum wonten ing Pondok Pesantren Darul Hikmah Gumelar, ugi derek ta'alum wonten Unuga, Universitas Nahdlatul Ulama Al Ghazali Kesugihan Cilacap. Pertama-tama sederengipun kula matur kata-kata, pangapunten sanget, kula mboten badhe mauidhoh hasanah, kula mboten badhe ceramah napa malih pengajian niku mboten. Awit kula niki sanes tiyang alim, kula niki sanes kiai, sanes gus, sanes ustad. Kalau niki namung santri biasa. Santri kang nembe mondok wingi sore. Kula mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada MAN 2 Cilacap ingkang sampun kersa memberikan kesempatan dumateng kula Taufik Hidayat niki. Dan saya mengucapkan selamat hari ulang tahun kepada Madrasah Aliyah Negeri 2 Cilacap yang ke-47. Semoga sekolah ini kedepannya tambah maju lagi, selalu mengeluarkan yaitu lulusan dari sini jadi anak-anak yang berprestasi, jadi anak-anak yang soleh solihah, yang bermanfaat bagi nusa, bangsa, dan agama. Allahumma amin. Orang yang sukses adalah orang yang bisa mengatur waktunya. Ya, sebelumnya kita bikin yel-yel dulu ya, agar semangat. Kalau saya bilang ya hadirin, mas-mas mbak-mbak bilangnya siap besti gitu ya. Yuk cek. Ya hadirin. Semangat pagi. Tepuk tangan. Orang yang sukses adalah orang yang pandai mengatur waktunya. Masa muda merupakan masa yang emas, di mana kita harus mencari pengalaman sebanyak-banyaknya, ilmu sebanyak-banyaknya, agar kita menjadi bekal di masa tua nanti. Makanya masa muda harus diisi dengan namanya ta'alum. Karena mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian, yang pacaran belum tentu ke pelaminan, dan yang jomblo belum tentu kesepian. Makanya kita harus menuntut ilmu. Sekolahan sefavorit manapun tidak menjamin siswa-siswinya menjadi pintar, itu tidak. Tapi kita harus berusaha di mana kita bersekolah itu kita mencari pengalaman, mencari ilmu, belajar berorganisasi agar kedepannya kita menjadi orang yang lebih bermanfaat bagi nusa, bangsa, dan agama. Panjenengan mulai sekolah dari SD, SMP, sampai MAN ini, itu merupakan suatu dari yang namanya proses. Dan proses itu jika kita nikmati, maka akan terasa enak dan itu akan menjadi mengantarkan kita ke pintu gerbang kesuksesan. Selain belajar dengan lahiriahnya, kita juga harus disertai dengan lahiriah dan dohiriah. Lahiriahnya kita belajar, batiniahnya kita harus ada yang namanya riyadhah. Apa mas? Riyadhah atau yang namanya tirakat. Orang-orang besar pada zaman dahulu, orang-orang mulia, orang-orang yang berpengaruh, niku tidak lepas dari yang namanya tirakat. Nah, mas-mas mbak-mbak kedah tirakat. Walaupun itu dengan belajar maupun dengan puasa. Ada bisa puasa Senin Kemis, puasa Daud, puasa Bilaruh, puasa Ngerowot, dan lain-lain. Kita menengok ke belakang, pendahulu-pendahulu kita menjadi orang yang mulia tidak lepas dari yang namanya riyadhah. Contoh, Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam riyadhah 15 tahun wonten ing Gua Hira. Mangan longan turu longan, mangane dilong, turune dilong. Ayo jadi orang yang mulia, jadi apa? Yaitu jadi nabi nipun Gusti Allah, jadi khotamul anbiya, penutup para nabi, dan jadi rasul kekasihipun Gusti Allah. Niku contohnya. Terus ada lagi sinten? Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Tirakat 25 tahun aning padang pasir. Dibimbing oleh gurunya Syekh Mubarak Al Makhzumi, akhirnya jadi orang yang mulia, dados wali pun Gusti Allah, bergelar Sultanul Aulia. Terus sinten malih? Branda Lokajaya. Nah, sinten? Branda Lokajaya. Riyadhah 3 tahun nungguni tekene gurune, yaitu Kanjeng Sunan Bonang, maca Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum 3 tahun, akhirnya jadi wali ini pun Gusti Allah, bergelar Kanjeng Sunan Kalijaga. Muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga yaitu Ki Cakrajaya matur dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga, "Wahai Kanjeng Sunan Kalijaga, saya juga ingin dekat dengan Allah seperti panjenengan. Carane kepripun?" Oh, Ki Cakrajaya, kaya ngene carane. Kaya dene ingsun diwulang guru ingsun Kanjeng Sunan Bonang, kowe riyadhah 3 tahun maca Ya Hayyu Ya Qayyum aning tengahing alas. Akhirnya dilakoni kali Ki Cakrajaya niki. Tirakat 3 tahun di hutan sampai semak-semaknya dan rumput-rumputnya itu menutupi tubuhnya. Suatu saat hutan itu kebakaran sampai luluh lantak habis semua. Dan Ki Cokrojo ini tidak meninggal, hanya gesang karena terkena langes. Nek bakaran itu kena langes. Akhirnya dados wali kondang dengan nama Kanjeng Sunan Geseng. Niku. Terus ini malih Ki Gede Pemanahan. Ki Gede Pemanahan ini minta kepada Sunan Kalijaga, "Kanjeng Sunan, niki sederek-sederek kula, sedulur-sedulur kula niki pun gadah wilayah kekuasaan sedaya. Kula niki dereng, Kanjeng Sunan." "Oh, yen kaya ngono, Ki Gede, milih salah siji diantaranya tempat-tempat nggon-nggon sing bakal tak tidokake. Nek panggonan sing dadi panggonane menungsa wis ora ana, sira babado maring panggonan sing urung jenenge terjamah oleh manusia. Milih salah sijine sebelah wetan alas Purwo Banyuwangi, sebelah lor alas Roban Batang, sebelah kulon alas Larangan Cirebon, sebelah kidul alas Mentau Merapi, lan sebelah tengah alas Ketonggo Ngawi." Ki Gede Pemanahan iki milih pundi? Yaiku milih alas Mentau ingkang wonten lerenging Merapi. Ditirakati 20 tahun wonten ing Bang Lampir Gunung Kidul, ngantos duduk di sebuah batu sampai batunya itu membekas begini. Akhirnya Ki Gede Pemanahan iki anggadhahi putra ingkang asma Danang Sutowijoyo. Danang Sutowijoyo akhirnya babat alas Mentau Merapi dan didirikanlah kerajaan yang bernama Mataram. Nah, niku. Senaria tuh dadi wong sing mulya. Terus sinten malih? Raden Bagus Harun. Panjenenganipun kepengin anggadhahi putra sing dadi raja tur alim ilmu agamane. Ditirakati wonten ing sandingipun sumur wonten Pagotan Ponorogo. Akhirnya ditirakati pas ngepasi tanggal 27 Ramadan. Lah, niki sumure mubul 7 meter. Oh, berarti aku iki weruh Lailatul Qadar. Mulane sumur niku dipun jenengi sumur 1000 wulan. Saniki desanipun ingkang tempat tirakate niku dijenengi 1000 wulan. Lah, Raden Bagus Harun anggadhahi putra naminipun Nyi Ageng Alap-Alap. Nyi Ageng Alap-Alap gadhahi putra jenengipun Mbah Makdum, gadhahi putra jenengipun Mbah Maklum, gadhahi putra jenengipun Mbah Tamsir Anom, Mbah Tamsir Anom gadhahi putra jenenge Mbah Kolyubi, Mbah Kolyubi gadhahi putra jenenge Mbah Ilyas, Mbah Ilyas duwe putra jenenge Nyai Nafiqah. Nyai Nafiqah niki dipun garwa kalian Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari, gadhahi putra Wahid Hasyim. Wahid Hasyim gadhahi putra Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Akhirnya disinilah tirakate pendahulunya, yaitu Raden Bagus Harun, qabul. Keturunannya ada yang jadi raja tur alim ilmu agamane, yaitu Gus Dur, jadi presiden Republik Indonesia. Terus contohnya malih Mbah Abdul Karim, pendiri Pondok Pesantren Lirboyo Kediri, merupakan pondok pesantren terbesar yang ada di Nusantara ini. Beliau tirakate nopo? Riyadhoh Mbah Abdul Karim nopo? Riyadhoh yaitu puasa ngerowot. Puasa ngerowot niku mboten dahar ingkang saking pantun, saking pari. Jadi tidak makan nasi, tidak makan tepung beras. Tapi beliau makannya umbi-umbian. Nah, panjenenganipun Mbah Abdul Karim niki daharipun uwi. Nah, ngertos uwi nggih, Pak Bu nggih? Uwi. Nah, pada suatu ketika uwine Mbah Abdul Karim niki ical-icalan mawon. Uwine ilang. Perasaan wis tak delangan kayaknya kok ilang maning. Ternyata uwinipun Mbah Abdul Karim niki dicolong gendurwo. Uwine Mbah Abdul Karim niki dicolong kalian gendurwo. Akhirnya Mbah Abdul Karim niki memutar otak. Uwine akhirnya digentos kalian gadung. Akhirnya gendurwane nyolonge gadung. Jam 12 malam Pondok Pesantren Lirboyo niku korat karit. Angin ribut mosak masik. Ternyata wonten gendurwo lagi wuru gadung. Lah terus kali Mbah Abdul Karim niki ditambani kalian sing jenenge lengat jarak. Sasampunipun mantun akhirnya ngaku santri dumateng Mbah Abdul Karim niki. Diberi tugas yaitu kon supaya nimba. Nimba teng sumur. Mulane konon ceritanya Pondok Pesantren Lirboyo niku nek tengah malam kepireng swanten kriat kriut kriat kriut. Niku ternyata wonten gendurwo lagi nimba. Yang ngisi jeding. Lah sekarang di mana gendurwonya? Sudah pensiun. Karena Pondok Pesantren Lirboyo pun gadah sanyo. Ya modern masa perlu tenaga makhluk lain bae. Teknologi dong. Lah niku berarti niki mengajarkan kepada kita bahwasanya di balik sebuah kesuksesan niku ada yang namanya tirakat, ada yang namanya riyadhah. Mendekatkan kita, mendekatkan diri kita kepada Allah. Selain secara lahiriahnya kita belajar, secara batiniahnya kita juga membersihkan diri kita lewat riyadhah-riyadhah yang diajarkan oleh para guru-guru kita.